Iya bos. Oh, Apa nih? ambil. Jiko aku? Iya. Yang ngobol, ini. Jam loro rene. Udang, Udan banyu e. Rene harus sanggup mancing ning dam. Yo. Yo. Aku ngomong yo, enak pilih. Aku ono. Yang ngobol. Melu mama. Kowe tenan rono pura jam loro. Endi katel lo. Katel lo. Jam loro mulo turu. Kowe jam loro turu langsung. Pak. Yang turu sing nyuting Yo. Iya, meduk. Alah. Melu mama ke. Yo. Apa melu bapak Sungadi? Yo. Melu bapak Sungadi. Mbak Tami kita. Lihat tuh. Dengkul adik ini apa? Gosong tiba nih. Mbah, ora tiba ngendi? Gosong kan. Itu ada ini. Itu ini. Iya. Kok duduk? Duduk. Salam dia, Mbak. Bapak Tremos. Oh, iya. Oke. Emang nang kono kuwi mah ngopo, Sung? Arek ewang-ewang. Memisah wae. Ewang-ewang ngaduk. Ngaduk ora nang kono mah? Oh gak. Nek paku. Benekne paku. Oh, Kita apa tapi Kapan lagi gue nang kebun? Oh, Mbak. Semut nganu. Londo. Cilik ini tuh. Semut keripik. Ipek. Keripik keri-keri ning Ipek. keripik keri-keri ning apa? Ipai. Keripik keri-keri ning Ya. Iya. Gawe video. keripik keri-keri lang iki. Keripik keri-keri lang iki. Kita Anu. keripik keri-keri ning Betul sih. Iya. Ayo. Iya. Nyanyian meong ya, meong. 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 Nonton meong enggak? Mampu pok, ambilin popok ya. Mami. Mie ayam. Pos dulu, Mas cantik. Mami ayam. Kayak terpot di studio sini dulu kamu. Iya, Bos. Linggih kono kae lho, Bos. Aku tak linggih kene. Ya ya. Kowe kene. Ya. Padha wae, ekor ijo lan gon. Aku kowe malah ngene. Kowe biasane ning kono kae lho, ke kono kae penak. Ayo lali nih. Yo, Nih yo. Jo. Yo. Wah, kaya jaluk ndok ya. Lah mah gawa ndok kok ngono mah. Kowe padha doyan asin. Bo emang tak mau. Tangannya jelek gak mau.
Jadi kemarin hitung rolikur Apa? kapan mau Jangan bilang. Ôi đang giật đang ơi Ya, sini sini. Jam loro? mau mau Oh, gak jam 5. gak ôi Jam loro ngene. Oh, gak ngene. đang ô Jam loro iki piye? Kira jam 2 bisa rono. makanya Jam loro makanya mancing. Kowe iso mancing ora? gak Kok gak iso? Kira sanjene. Delok tok. Teko nang kono dengo ngenteni mah. Apa? nah Langsung ngadi ngapusi kene rek. Ana anu ngejakne ngedam aku wis teko kono tak enteni dengoh. Esok teko awan ya ora akan enek muncul rek. enak oh Ngapusi. Biyen karo bose ngenteni ning kono ngasih cengklungan gak enek. Iki wonge pemaki apa piye iki? ambil kok Lah biasa. Udah, mana ini? Udah minum ya. Dibuang, susunya dibuang diganti es teh. mau mau Iya, oke. Nah, belajar dulu. Belajar dulu adik-adik. Sini aja orang saya Malah pakai gigi sini. pas piye belajar dulu. Belajar huruf atau belajar huruf ajab? A, B, C. W A B C iso ora? A B C bisa gak? Oh malah ngaji nih. Wah, membaca Dibuka ya, oke. iya Sendok piye iki le maca iki? Tuh ya. Tuh borongan Mbak Tami itu lagi nganter itu, nganter borongan. Borongan es sama mie ayam ya, itu nganternya nyicil dulu. Dapat borongan dari Posyandu. Di sini lagi ada Posyandu timbangan anak-anak. Ini Sungadi mau saya timbangkan juga ini. Yo, tak timbang ke Sung. jebualan sini bang. Sendok. Tapi piye wong? Gak enak minyak telon. Jang maca Al-Qur'an neh. Allah A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Oh, iso ngaji di. Wah, pinter Sungadi ngaji. oh iya Pinter ngaji nih. Terlalu asin gak enak. Berdoa apa maca Al-Qur'an kowe mau? aku Berdoa. Tuh, mahin sampai lah. ompe Mau tepat cile yo ning kono kok boleh iki. Siapa? Ya mau lah tepat cile ning. Sungadi ini dari kecil tidak pernah sekolah. Tidak pernah sekolah, jadi membaca tidak bisa. Membaca tidak bisa. Gak tuh ya anakku. Gitu ya. Ngandani asin gak gelem. Asen kok yo jenenge telur asen. Wah, ini telurnya Sungadi mau dimakan. Ah, bah ya geber-geber sih. Ada sing wasin yang ini. Mbak. Dulu berarti traimu. Enggak dewe apa setoran? Asin kan, Mbak? Ora. Kurang asin. Dengan. Lam gak ada? Kan ndek aku gak iso. Enak iki. Dengan umbah dadak mbok. Iya ya ribet ya. Dari betoyo. Tapi ndek bebek. Mah, Mek cucu, mek cucu. Kita mek cucu. Jiwitan ya, jiwit Mek ya. cucu. Jiwit. nah Omi sama. Mek ana sung. Nah, sung mek ana sung. Apa tak mek?
Mek mak ini. Sampai matane. Allah. Enak kok ya ya mau. Ini. Mainan sini. Sini Anak sini. anak. Sini. Saiki di. Sini. Kok Iki biyen pas lahiran ini mirip Sungadi. Lho Pak Bayan. Mau dinas. Aku sampai kaget tuh, Mbak. Wah, Kono wedi. Ya Allah, Mas. Anak merek persis Sungadi aku ngono. Sampai bojone meteng punya Sungadi. Wong kowe Pak Bayane mau dinas. meteng lho. Oh, mau ke Posyandu Pak Bayan. Mas Ji ngirim pesanan. Ini kuning radi. Ih. Sungadi pesen Ayo, Malang, bakso. Wak. Oke.